Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu saking dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri yaumid. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka salim ajmain amma ba'd. Kemana para pepunden, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sapuhu pono ing pamawas naleba ing pitutur. Para alim ulama, para kiai, kakung putri ingkang ripen dalu tansah sumanding wonten ing kitab suci Wahyunipun Ilahi minangka panuntun saha prating panembah ingkang sapuhu dan pinabekten. Para satriya, satriyaning nagari, pangemban, mbah pangebatin praja ingkang tansah dados pandam-pandaming kawula kasih ingkang satuhu dan sinarsana. Para rawuh kakung putri ingkang winantu ing Sudha Basuki. Iki awit saking lumintuning Budyastawa saking Gusti ingkang kakarya jagat ingkang babar daya pangaribawa kang kumanduk dumateng kula saha panjenengan satemah. Kula panjenengan sedaya saged kempal manunggah wonten ing diparingan kanthi kebak dan kararjan liwah kabagas warasan. Bila puja lan puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem pepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi mengku pangajab mugi adicara wonten ing siang punika wiwit kurma madya kancik mekaning usana tansah mangya rancak niskala dir ing samikala. Selawat salam boten katalumpen tansah kunjuk dumateng memani ing jagat pustikaning bawana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring patuladan arupi syariat agama Islam. Tok caos kuninga bilih panjenenganipun Bapak Agus Budiono dalah Ibu Heni Purwatiningsih wonten ing kalenggahan mirunggan siang bagya mulya punika netepi darmaning sepuh kala kramakaken kang putra putri kinasihipun ingkang wewangi Novinda Dwi Putri Febrianti. Daukanan kalian pisang bagus Wenta Septama Mulya putra saking panjenenganipun Bapak Haryanto kala Ibu Luciana ingkang mijil saking tlatah dusun Kangkungan Lengkong Mojoanyar Mojokerto. Mugi lumantar berkah pandonga saha pangestu saking panjenengan sedaya temanten kaliyan sahabat runtut liga mangke putri yuswa binerkahan dening Gusti warga kang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Paranjena dicara wonten ing siang punika kula disarengan kaliyan kadang-kadang kula ingkang sampun hanampi kemban wajib antawisipun juru pangrengga busana juru paes punika saking Putri Beding kapritipun pangarsani dening panjenenganipun Ibu Hajah Putri saking tlatah Mojoanyar Mojokerto. Mugi sinengkaya dening kadang-kadang kula juru gambar fotografi videografi wonten ing sasana swara derek mangayu bagya derek pingasinaken derek memuji mugi tepaning kaliyan saatut runtut ing bangku putri Gusti. Samudripun sampun samapta sampurnakit sumangga hampur wakani adicara punika kanthi wijinipun Cinat Mojo pinangantian putri kabedol saking tilam paes tumuju wonten ing sasana rinipun. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Ya Allah biha
sirep swara para ulama kang ngagungaken asmaning Gusti. Dumas sakebaran yang bagus sakebaran. Sigra netepi jajibahan kang rinangkul. Niki silih puspita aji manca warna. Sekarang tikal pataru dewa daru jaya daru. Tuhurinake dening para hapsara para hapsari widodara widodari kang mijil saking kahyangan cakra kembar. Pinangka syarat sarana dauping temanten putri. Sumangga dipersilakan. Dubi wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwaosing Gusti ingkang hamur beng dumadi. Kang sepat jalutan nabi wanita ingkang sumedya netepi jejering agesang. Kang nganci alaming madya amestuti ila-ila ujaring para kina kang dahat pinundi sarta angluri laksita harja. Kumelawi astane temanten kekalih sarwi haba balang bantal. Ginawis saking sedah lininting tinangsulan lawe wenang. Winastan gondang kasih miwah gondang tutur. Pinilih suruh ingkang matemu rosi. Dulya temanten putri Anjawat asta lumiat asung pambagya lujeng. Ngabekti mring temanten kakung sugeng rawuh Kang Mas. Apa-apa pangabekti bocah ayu. Paripurna Anjawat asta temanten kakung ya anyaketi antiga ingkang cinaket wonten ing Bogor Kencana. Nindakaken adicara titi laksana wiji dadi. Wiji dadi punika mengku pasemon. Mugi temanten kekalih enggalo pinaringan rengganing Bali Wisma ingkang awujud pratima kencana ingkang bangkit tata janma. Anggih punika Kang Putra. Wiji dadi manunggaling temanten kekalih wis manunggal cipta rasa miwah karsane temanten. Nulya pinidaking pada pecah sanalika konang-kanang antiga. Daya-daya temanten putri Anjeng Pusarwi sumembah kanthi amiji isamparanipun temanten kakung. Kalawan kambang kumambanging sekar triwarna mawar melati miwah kandil ing pangajab. Besi sedaya sinurtaning temanten kakung karya Lusna Harja tebih saking saliwiring sambikala. Ananging jejering satriya tama ingkang boten demen gandrung marang pakurmatan Sigra Cinanda pamidanganipun temanten putri kajunjung derajatnya. Junjung derajat punika mengku pralambang bilih jejeripun temanten kekalih wonten ing madyaning samudra bebrayan. Inggih wonten ing bebrayan agung punika sampun boten beneng derajatipun. Anguncupaken asta sembah jaja temanten putri kanthi amidri jumenipun Sri temanten kakung winastana dicara pager ayu kaprah pager kinasih ing suwarga nunut neraka katut bebasane. Ananging miturut mobah lan musi ing jaman liwat jamanut kang sampun kalakoni sampun boten beneh derajatipun kakung dalah putri katitih boten kirang-kirang jejering wanudya kang dados pangarsaning karya pangarsaning praja liwat dados pangarsaning negara. Wis samiya sumandhing jajar genya jumeneng temanten. Ibu Juru Sumbaga dawuh pring tiyang sepuh saperlu paring unjukan wujudipun tirta wening. Tirta wening punika mengku kekudangan tiyang sepuh dumati tumujing ing sasana Rinengga. Jumangkah Kang Rama hanganti tindakipun Sri temanten
kanthi asesanti ing ngarsa Sungkulada. Tuhu Kang Rama punika pantes ndetulat minangka pemimpin ing kulawarga. Ing madya mangun karsa nenggih temanten kekalih. Parandene Kang Ibu sanadyan hamung tuturi nanging karsa andayani. Lon-lonan genipun jumangkah sapecak mangu satindak kendel. Jroning galih yang sepuh kanthi nyanyadong ing kamirahaning Gusti mugi temanten tansah pinayungna ing kanugrahan temah mangun bali wisma kang ayem tentrem bebasan hanalasak wana-wasa munggah gunung mudhun jurang ri bebondotan datan dadya kepalang karep amung masudi ring sedaya rehing kautaman. Sindur kang awarna rekta miyang seta punika yekti pralambang. Dumadine Kang Putra punika saking pakartine bapa tala ibu manunggaling kuma kang awarna rekta miwah kuma ingkang awarna seta. Wis prapta ugian wonten ing sasana rinengga. Daya-daya kang ibu hamundhut pirsa abot pundi tole pinangka putrane dawuh ngendikanipun Kang Raka padha abot ibu sanadyan sisih ki putrane dhewe sisih ki putra mantu wis ora ana bedane bocah loro kayu direnggo saadil-adile ibu. Linggar saking palenggahan ngajengaken temanten kali kabundut pamidanganipun temanten arsa kapetek lenggah bismillahirrahmanirrahim tak lenggah di sliramu wong loro ngir tak tanem jero muga sliramu ayem tentrem sing bisa mikul dhuwur lan mendem jero drajating kulawargamu. Ibu Juru Sumbaga peparing mring temanten kakung wujudipun tilam lampus inggih klasa bongkok ingkang sinulam ing suket Kalanjana isi beras jagung kedele kacang luwetu asling bumi sarta arta sacekapipun nindakaken titilaksana adicara kacar kucur guna kaya nggih aweh kaya Kyai Ambar Sejati badhe paring kaya mring Nyai Ambar Sejati nastiti ngati-ati lan werdi dadi wujud ento prambang temanten kakung wis duweni tanggal jawab nyekapi kabetahaning kulawarga wiwit boga miwah pastranipun luwih-luwih apa kang dadi kabeh kabutuhane temanten putri yen to mestuti dawuh saking Gusti Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tinangsul isi kacar kucur kang wis tinampi dening temanten putri nuli sowan wonten ngarsanipun Bapak Ibu. Nyuwun tambahing sesrepan, nyuwun wewarah. Awit dereng kathah sesrepanipun temanten putri nggih nyongecakaken butuh. Bapak Ibu kula kang sowan ngaturaken saperangan peparinganipun ingkang garwa kados pundi carane ngecakake butuh. Mangkene yo nduk bedakne sing perlu uga bedakne karo sing butuh ning aja nganti asat pendaringanmu sing tansah gemi nastiki tur mangati-ati aja nganti kedeben incak nanging kurang incagak lho yo. Mila saperangan peparinganipun ingkang kakung rinacik wonten ing piring dadi ajang samya dahare kembul kang awujud sekul jenar sekul punar sekul kelimah kapras sekul walimah. Ana kenya kencur sakembaran jejaka tumaruna sowan mring ngarsanipun raja sedina yang ratu sedalu bebasane nengaraken Subasita ngapota krami pinilih kenya lah jejaka ingkang sulista ing warna pekik ing warni
nindakaken dahar kembul aniki kembul bujana temanten dahar kembul yekti punika pralampita Bliwus manunggal cipta Rasulullah karsane temanten anggenira mangun bale wisma jero lelumban samudra bebrayan satuhu sampun boten perlu wonten wewadi malih sampun boten perlu wonten ingkang karempit sedaya tansah tinar buka tansah mat sinamadan yang sesinisianipun sinuntak sedaya rasa welas nyang asihipun rasa sutresna kebasan genira mangun bali wisma yen to ana bedes asine kahanan legi pahite kahanan tansah sinangga wong loro saeka praya wonten ing pakarya saeka kabeh wonten ing pakarti sasat sabaya mukti miwas sabaya pati kunjuk tirta wening tirta suci kaprah tirta nugraha tirta punika ateges banyu nugraha minangka kanugrahaning Gusti kang wis tumedhak karentahna tumanduk pring angganipun temanten kanthi ngaturaken pambagya wilujeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kula nuwun kakang besan aturaken pambagya Waalaikumsalam sumangga kakang besan kula aturi lenggah wonten ing sasana ingkang sampun pinanci angrantu sawanipun kang putra ngabekti dumateng panjenengan lir kajubrukan ukir sari karo banding telaga madu bombong bungah mongkok jeri wardaya angles tekes kadidene siniram tirta wahyu sewindi kagunipun sumangga kantang desa kula aturi lenggah nek sami sampun boten kirang sekeca kantang desa matur sembah nuwun sampun disubya-subya kadidene tamu mantekahku nilakaken lamun jangkep tata kraminipun yen to badhe sowan wonten ngarsanipun bapak ibu boten pantes yen to ngagar pusaka awit landhepa kados menapa pusakanipun macih langkung landhep pangandikane tiyang sepuh kekalih senadyan pusakane landhepe pitung penyukur isih landhep pangandikane tiyang sepuh ana dawuhing prawinasih uga para alim ulama yen to ana anak kang ora bekti marang wong tuwa luwih-luwih wani marang wong tuwa bakal gedhe walate tundhane padha ketula-tula uripe Rama ibu lan putra nyuwun pangestu mangun cahayu tak sepuro kabeh dosa-dosamu ayo tentrem bagyo mulya salam
tak sesuwunake mringarsane Gusti uga siramu bagya mulya ayem tentrem karo garwamu. Kula kang sowan Kang Mas ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula mugi tansah katur tak tampa cah bagus. Nanging minangka wakile bapak wiwit dina iki sliramu tak titipi getih sak tetes daging sak tampel. Ya kuwi wujud putriku ing aran Novinda Dwi Putri Febriati. Tresnanana welasana asilana garwamu kaya dene kuwi tresnani nyawamu dhewe. Sanggup ya, Nggih? Tok nun sagah pangestune bapakku Tamanana. Angles kekes sapandurat tan derbehareket angalumpruk pindha kapuk anjegre kekes kadidene tugu Sinukarta. Eling-eling ana dawuhing Gusti yen to ridaning Gusti Allah kuwi gumantung ana ing ridaning wong tuwa sakloron. Uga ana sabdane Gusti Kanjeng Nabi suwargane anak ana ing delamakan suku ya kuwi ana ing sak ngisore sikile wong tuwa luwih-luwih wong tuwa wadon kang wis ngandhut suwene 9 wulan 10 dina nawa candra dosawari. Kula kang sowan Kanjeng Ibu duh jimat sesembahan kula aturaken sembah sumangga ing pangabekti tak tampa cah bagus tak sepuro kabeh dosa-dosamu tak sesuwunake mringarsane Gusti Allah Nggih. Uga sinamu bagya mulya ayem tentrem pangestune ibumu wae Tamanana saged anggen kula mundi Kanjeng Ibu. Kula kang sowan bapak tak tampa cah bagus. Kowe saiki dadi pemimpine kulawarga sing padha rukun karo garwamu. Tindakno dawuhing agama sing kirana kabeh wewalane. Aja lirma pring pangibadahmu. Kok mestakaken dawuh. Pangestune bapakku wae Tamanana. Saged anggen kula mundi mugi dados jimat karipe. Gilir gumantos anggenipun sowan hangrepa donga saha pangestu. Tumangkeping asta dawuh wonten jengku kananipun Kang Rama. Kula kang sowan Bapak tak tampa pangabektimu Cahayu. Mung Bapak melu meling sing padha rukun. Pangestune Bapak wae Tamanana. Sanget inggih kula mugi mugi handadosna jimat paripe amawah ana kadadian saha gesang kawula ananging cecering satriya tama miwah manungsa tama boten kedangun anggenipun nandhang duh kita ndoyo jengkar saking pangkonipun Bapak Telayu utawi curiga agemanipun temanten kakung kaslip ing stagen pinangka piyandel nyapusakanipun temanten mugi nggih nyamangun bali wisma tansah berkahan dening Gusti. Kaagem ponang canelo disayang keninge disun oh iya sigere kali enek sigere berarti keninge kurang menisor berarti ora apa-apa kok dibaleni nek wis bar acara bela mangkaten dadi pratandha yen to wis paripurna lampahing adicara panggi temanten mawi adat Widi Widono Kabudayan Jawi kang sampun lumampah. Wiwit saking uba rampe miwah runtutaning adicara upacara panggih punika boten sanes keparang namung badhe amimbuhi sesertanipun temanten yenira mangun bali wisma nambut silaning agrami salaki rabi mugi tansah binerkahana dening Gusti ingkang Maha Agung. Dumateng sedaya para tamu, para lenggah kakung putri kasumanggahaken lenggah kanthi prayogi kanthi martikaning manah. Dherekaken titilaksana candhaipun punika titilaksana telung tampen urang batal.
sampai ke bumi. Monggo Bapak geser. Foto sesarengan Bapak Ibu teman-teman kalian delasan kadang Besan Sutresno. Pakarya sesarengan kalian Putri Wedding kang dipun pangarsani panjenenganipun Ibu Hajah Putri saking Tlatah Gebang Malang Mojo Anyar Mojokerto. Ugi sinengkuyung dening kadang-kadang kula juru gambar, fotografi, videografi, ugi sasana swara. Matur sembah nuwun. Dumateng sedaya para lenggah punika kala wau nut titilaksana upacara panggih adat temanten mawi kabudayan Jawi. Ambok bilih boten mangertos atau tidak mengerti apa yang saya ucapkan atau uborampe perlengkapan jalannya acara boten mangertos atau tidak mengerti, sumangga dipersilahkan untuk bertanya. Jangan malu-malu, sambil belajar, sambil melestarikan kebudayaan. Matur sembah nuwun. Sampun sungkan-sungkan mbok bilih mangke badhe takon. Pak MC, lapos sih kok nganggo dahar kembul mangane kok dulang-dulangan. Nah niku artine manten loro iki wis dadi siji. Ana pedes, ana asin. Yono kadang sedih, duka, gembira iku kudu dilakoni wong loro. Ngoten artine niku. Mbok bilih mboten mangertos nasik kuwatah. Artine dahar kembul niku niki kembul bujono temanten dulang-dulangan. Matur nuwun. Miring merapat nggih. Miring merapat kembar wayang cowok ten pinggir. Miring merapat Mas rada miring meneh merapat. Nah, kurang mepet. Maneh bahare-are diseneni wong. Nggih. Formal dulu. Gaya bebas. Ayo Mas Twenta. Gaya bebas. Gaya bebas sih. Sampun maneh betul. Oh mangke mawon. Baik, terima kasih untuk Pranoto Coro pada hari ini. Karena waktunya sudah siang dan mau duhur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kepada yang kami hormati, hadratil kiram para alim ulama yang kami taati fatwa dan nasihatnya, wabil khusus Aba Mas'ud Zuremi, para sesepuh bini sepuh yang kami hormati, segenap rombongan dari pihak mempelai putra yang kami hormati, dan segenap atau Bapak Ibu undangan dari Mbak Heni sekeluarga yang kami hormati, wabil khusus mempelai berdua yang sangat berbahagia. Seiring desiran nafas dan detak jantung dalam sanubari kita, di situ pula lah terungkapkan semilir perasaan, ungkapan rasa, puja dan puji syukur kita kehadirat Allahu Rabbi, Zat yang telah memberikan kita nikmat taufik serta hidayahnya, sehingga pada hari ini kita dapat menghadiri acara resepsi pernikahan antara Novinda Dwi Putri Febrianti, putri dari Bapak Agus dan Mbak Heni Purwan Tiningsih, bersanding dengan Mas Twenta Saptama Mulya, putra dari Bapak Haryanto dan Ibu Luciana, insya Allah dalam keadaan sehat walafiat.
Salawat dan salam semoga tetap kita haturkan kepada Habibina wa Syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tetap beliau adalah sosok figur yang patut kita teladani, baik dari segi akhlak, pola, budaya dan gaya hidup beliau. Dan beliaulah pula yang telah memberikan kita bimbingan dan tuntunan, termasuk tuntunan menjalankan akdun nikah sebagaimana yang telah dilaksanakan oleh mempelai berdua. Mudah-mudahan mempelai berdua kelak dapat terbina suatu rumah tangga yang barokah, sakinah, mawaddah, warohmah. Amin, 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 ya robbal alamin. Dan hadirin yang berbahagia, langsung saja marilah acara ini kita buka bersama-sama dengan pembacaan Ummul Quran Suratul Fatihah dengan harapan mudah-mudahan acara pada hari ini selalu mendapat ridho dan inayahnya, khususnya sang pengantin. Lahumul Fatihah. Terima kasih disampaikan dan hadirin yang berbahagia, marilah kita mendengarkan dengan khidmat lantunan gema kalam ilahi yang akan dilantunkan oleh Ustadzah Sita Apriliana. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب
Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahul Adim, Shadaqallahul Adim, Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Mudah-mudahan lantunan gema kalam ilahi membawa berkah dan manfaat bagi kita sekalian, khususnya sang pelantun dan umumnya bagi kita yang mendengarkannya. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Dan Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, langsung saja marilah kita langsung memasuki acara selanjutnya, yaitu sambutan. Sambutan pertama yaitu sambutan penyerahan dari pihak mempelai putra. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Sakrem. Ya, benar. Ya. Kepada Bapak Sakrem kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa na'udzu billahi min syururina anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para pinasepuh ingkang kula hormati, dumateng para kiai ingkang rawuh ingkang kula mulyaken, para bapak lan para ibu ingkang rawuh ingkang kula mulyaken, dumateng pengiring kemanten putra ingkang kula mulyakaken, wal khusus dumateng sahibul hajat keluarga dan dumateng mempelai berdua ingkang sangat berbahagia. Pertama-tama monggo kita mengucapkan puja dan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening menapa kula saha panjenengan sedaya detik menika tasih panrahmat taufik serta hidayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kelan panjenengan sedaya saged kempal saged rawuh wonten menika panggenan kawontenan sehat wal afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetumangga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring pitedah tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya. Radosan kang sae nggih menika arupi tuntunan agami Islam. Dumateng para bapak lan para ibu ingkang kula mulyakaken, kula selaku wakil rombongan saking kemanten putra saking dusun Kanggungan Desa Lengkong sekaligus mewakili inggih menika keluarga saking Ibu Luciana sekeluarga. Kula badhe inggih menika masrahaken utawi nyerahaken anak kula Suwenta Septama Mulya. Nggih. Sampeyan kerasan kula serahaken mriki. Lan kula berserta rombongan boten sanes inggih menika ndongaaken lare kekali niki mugi-mugi mawon dados tiang-tiang sing sae. Nggih sae kalih tangga kanan kiri, nggih sae kalih warga masyarakat niki. Lan mugi-mugi mawon griya ingkang dipun panggen niki dadosaken griya sing baitul jannati sehingga sesuai kalih cita-citanipun
inggih menika kepingin rumah tangganipun bahagia, sejahtera, sakinah, warahmah. Termasuk rumahku adalah surgaku. Nomor kali mbok pilih inggih menika anak kula mangke enten kirang saene. Kula suwun inggih menika Bapak Ibu Heni. Ibu Heni niki saged memberi bimbingan tuntunan dumateng anak kula lan mugi-mugi mawon dadosaken inggih menika keluarga ingkang bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah, warahmah. Salajengipun inggih menika anak kula termasuk Septana Mulya. Lan iki nek pun rabi niki gadahi suatu tanggung jawab. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang nek wong rumah tangga niku gadahi suatu tanggung jawab wonten donyane benjing wonten akhirat. Termasuk sandang pangan papan lan sak pituruti. Dumateng Bapak lan para Ibu, kula beserta rombongan kali inggih menika ndongaaken anak kula kekalih mugi-mugi mawon dadosaken inggih menika saged niru Nabi Adam, Ibu Hawa, Nabi Ibrahim, Siti Sarah, Nabi Muhammad, Siti Khadiijah, Sayyidina Ali, Siti Fatimah. Lan mugi-mugi mawon inggih menika angsal pasangan ingkang saleh lan salehah. Allahumma yogane nggih sing kathah saleh salehah, rezekine nggih sing kathah sing barokah kanggo sangu ibadah, kanggo sedekah, kanggo nyukupi rumah tangga, enten sisane didamel kesah Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Dumateng para bapak lan para ibu mekaten ingkang saged kula sakeaken nggih menika apabila anggen kula matur enten suatu kesalahane utawa kekirangane kula sebagai manungsa biasa boten lepas saking salah lan keliru, kula nyuwun ngapunten dumateng para bapak lan para sedherek sedaya. Ingkang terakhir inggih menika kula mewakili keluarga saking Ibu Luciana inggih menika mbok bilih anggenipun rawuh nika telat waktune utawi inggih menika enten kekurangan apa sing kita wau, kula selaku wakilipun kula nyuwun ngapunten dumateng panjenengan sedaya. Kita argi Allahumma bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfirullah fik aku min tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Bapak Sakrem dan selanjutnya sambutan dari penerimaan dari pihak mempelai putri yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Mas'ud Zuremi. Mohon sekalian ditutup dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa biiznillah, amma ba'du. Yang saya hormati semuanya saja, baik rombongan mempelai putra maupun para undangan dan mempelai berdua beserta seluruh keluarganya yang saya hormati.
عاش علشان بهواك، أنا عاشق وبموت في هواك، أنا ناسي حضنك أنا مين. جوايا غرام ولا يمكن أحكي بكلام، مين يقدر يوصف أحلام كان عايش يحلمها سنين. داري داري يا قلبي مهما داري قصاد الناس حزننا مكشوف. وعادي عادي ما حدش في الدنيا دي بيتعلق بالشي إلا وفراق يشوف. من لياليك أمل بناديك مشتاق لعينيك وحشني لقاك. بني مشغول بهواك على طول والليل طول وانا مش وياك. حبيتك يوم تلاقينا لما حكينا أول كلام. حبيتك واحلف على ده تسمع زيادة، ده أنا مش بنام. Papujane ati kinaryo kembang wangi. Sabar-sabar no ngomong aku muka selawase dadi siji. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara. Muka ikhlas nampa tekan besok nanti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati ngusap iluku sing brebes milih. Papujane ati kinaryo kembange wangi. Sabar-sabar no
Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati musang elohku sing brebes milih. Papucane ati kenayo kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muka selawase kaki siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Namus lirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing ngancani. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Namus lirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. Ojo dipadakno isan ambi wong liya, mergo isan sing sempurna. Ojo dibedakno welas asih isan ambi kembar lape donya. Kesucian hati ison welas nyang riko tulus teko ati nisun lan ison sing ngarepno paran biyen iku wujude. Apa kutuson sojot lan isi welas asih iki. Ojo dipadakno isan ambi wong liya, mergo isan sing sempurna. Ojo dibedakno welas asih isan ambi kembar lape donya. Kesucian hati
sewelas nyang riko tulus teko atine sun lan isun sing ngarepno paran piain iku wujude tekan riko apa kutusan sojot lan nangisi welas ase iki ojo dipadakno isan ambi wong liya mergo isan sing sempurna ojo dipe